Wah, iki bola tak jajali. Sendoke kesowen ya, dadak diiris kaya ulang tahun. Nggak sendoke rasane piye? Wah, mak keres bola. Lho, wah. Hmm. Hmm. Coklatnya kerewoso. Real coklat iki. Ya. Real coklat ya. Wah. Teksturnya lembut. Seger rasane. Mantep. Enak. Iki enak. Apa jenenge apa? Beng-beng to. Beng-beng. Beng-beng apa iya? KitKat apa beng-beng ini iki? Enak ngene nih. Wah. Mantep. Iki penghias bola. Wah. Aja mau pangan nek nang ngene iki. Iki ini penghias nekan. Beng-beng. Happy to you. Selamat panjang umur, semoga ulang tahun. Enak iki nih barang. Ya toh? Enak tulisannya ngene kan. Terus neh enak bolane sing gedhe iki ya an. Nggih. Iki mung yo tak kira permen. Ya bae penghias, tapi ra apa-apa ya. Memang kudu dihias ben menarik ya toh. Enek gambare. Aduh, glundung. Enek gambare iki. Ngono kae ya toh. Cah nom-noman demen iki. Nah, kuwi. Bentuke ngene iki pisang khas lah. Enak aja. Oh, mantap. Wes ngono, guys. Oke.